Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratil qudum syami'il maqam wal ghafir a'udhu sallallahu min awliya syaitan sana'a yashadini wa ila hadratin marsidina murabbi rahina mawlana al-habib Muhammad bin Ali bin Najib khususan a'udhu syahid bin Malik bin Iyas bin Yahya وإلى حضرة مشايخنا وشيخ مشايخنا وأستاذنا معلمنا ووالدينا خصوصا شيخ دار التوحيد الأنسانية وإلى حضرة شبيهة الكتاب بالغافلين شيخ الليث نصر بن محمد السماعون أوصولهم وفروعهم الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fihi bi ulumihi wa kana bi asrarihi wa a'ta alaina bi barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawat Aisyah radhiyallahu anha wa rawat dan berita kisah Aisyah radhiyallahu anha an Rasulillah sangi Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu ing sunah Gusti Rasul iku ngala dawuh sinten Rasul ing dawuh ad-dawawinu salasatun ad-dawawinu utawi pira-pira buku catatan amal iku salah satu ana telu diwan sing pertama rupane suci buku catatan ya firu kang ngapura ing diwan sinten Allah insyaallah. Yang kedua wa diwan lan buku catatan amal la yaghfiru kang ora bakal ngapura ing diwan sinten Allah insyaallah. Terus yang ketiga wa diwan lan buku catatan amal la yajruku kang ora ninggal sinten Allah insyaallah minu sanging diwan syai'an ing suci-suci. Pamat diwanu anapun utawi buku catatan amal alladzi kang la yaghfiru kang ora ngapura sinten la yaghfiru kang ora ngapura wa ing diwan sinten Allah insyaallah. Fasyirku mangko iku syirik billahi ta'ala kelawan Gusti Allah taala. Wala ta'u sinten Allah taala subhanahu. Innahu setuhnya kelakuan man iku utai sapane wong iku yusyrik lamun nyekutrake sapa man billahi lan Allah taala maka dah haram maka temen haram do ngaramake sinten Allah subhanahu alaihi ala man al jannata ing swarga wa ma'wahu wa ma'wahu utai panggonane panggonane man mesti panggon baline man iku annarun neraka wa amati wanu anapun utawi buku catatan amal alladzi kang yaghfiru kang ngapurahu ing diwan sinten Allah Gusti Allah taala fadzulmul abdi monggo iku ngani ngoyo kawula linafsi maring awak dhewe ne abet fima ing dalam perkara baina kang tetep ing dalam antarané abad wa baina rabbi lan ing dalam antarané pangerane abad wa mati wa anapun utawi buku catatan amal alladzi kang la yajru kang ora ninggal sinten Allah insyaallah minu sang alladzi syai'an ing suci wa zulmul ibadi monggo iku ngani ngoyone pira-pira kala ba'din yus kabehane ibad ba'dan ing sebagian kang liya. Jadi panjenengane Siti Aisyah iki saking Sayyidah Aisyah dia nyeritakake saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenengane tau ngene isine buku catatan amal iku ana 3 werna.
buku catatan amal hamba iku ana 3 werna. Sing pertama catatan amal sing isine dosa-dosa sing dingepura Gusti Allah. Iya apa wae kelakuan apa wae sing di ngapura Gusti Allah iku enek catetane gampangane cara HP ngono koyo history lah. History gampangane iya sing dihapus mlebu ning sampah iku apa wae ketok. Makane sing di ngapura karo Gusti Allah iku enek catetane. Sing kedua dosa-dosa kang ora di ngapura dening Allah. Jadi selain sing di ngapura ya tetep ana catetane. Jadi kabeh kelakuan lah intine. Mbah iku di ngapura Gusti Allah utawa ora di ngapura Gusti Allah. Intine sing dilakoni seorang hamba selama dene hidup iku mesti enak catetane. Tidak terkecuali mbah iku di ngapura Gusti Allah utawa ora di ngapura ya tetep enek catetane. Terus sing ketelu dosa kang ora diumbarake dening Allah setitik bae ora. Dosa kang ora di ngapura dening Allah yaiku syirik. Allah wis dawuh innamay yusyrik billah ila akhirih. Jadi sak gede-gedene dosa iku gak sing luweh ngungkuli daripada syirik. Jadi paling gedene dosa iku ya syirik nyebut Gusti Allah. Ngerti ya sapa wong kang nyekutakake apa wae marang Allah. Allah ngaramake swarga kanggo wong iku. Wong iku ana ing neraka. Iki kok seseorang nglakoni dosa syirik. Dene nglakoni dosa sing paling gedhe berupa syirik. Dene gak njaluk ngapura insyaallah, gak taubat insyaallah. Ora syahadat maksudnya. Jadi ora nek rasa penyesalan belas. Ora nek niat pengen taubat belas. Jadi gak enek rasa njaluk ngapura insyaallah. Iku yo kanggone wong iku jelas ning neraka. Tapi dosa sing paling gedhe kan ngene jelasna syirik. Kalau seseorang nglakoni syirik, nyekuno Gusti Allah, nyembah saliyane Gusti Allah, maka nek dekne gak dan taubat, ya jelas sok ben ning akhirat iku gak marah iso mlebu swarga, gak mungkin. Bahkan panggonane wis ning neraka terus ngono. Tapi kok langsung taubat, langsung ketun Gusti Allah, langsung njaluk istighfar Gusti Allah. Dalam artian ya menyesali perbuatan syirik ya. Insyaallah Gusti Allah saged nerima taubat wong. Itu dosa apa wae. Nek seseorang gelem taubat itu ya insyaallah diterima taubat Gusti Allah. Tapi kok nek ora gelem taubat, gak gelem jalan ngapura insyaallah, ya gak usah harap-harap. Makanya gak gelem njaluk ngapura kok njaluk mlebu swarga. Enggak pantas malah. Terus dosa kang den ngapura dening Allah Taala yaiku oleh nganiaya kawula marang awake dhewe. Ana ing perkara kang ana ing antarane kawula lan Allah. Sing ketelu, sing keloro. Jadi apa wae sih dosa sing dimaksud iso disepura Gusti Allah iku dosa apa wae? Iki ngene, dosa kan terbagi ana beberapa kan ngene. Enek sing dosa antara awak dhewe karo Gusti Allah. Enek sing dosa antara awak dhewe karo sesama makhluk. Jadi ngene, dosa sing antara awak dhewe karo Gusti Allah iku iso disepura Gusti Allah nek awak dhewe taubat ning Gusti Allah. Misal apa ya? Ninggal salat misal, ninggal salat. Ya kan ninggal salat jelas adalah suatu dosa besar.
Iki kan antara hubungan awak dhewe karo Gusti Allah langsung. Jadi salat iku suatu ibadah sing hubungane antara awak dhewe karo Gusti Allah. Nek awak dhewe nglanggar kewajiban salat, maka oleh tobat yo langsung ning Gusti Allah. Maksudnya njaluk ngepurane langsung ning Gusti Allah. Beda nek dosane awak dhewe karo sesama makhluk. Misal bar ngrasani tangga utawa menghina orang lain. Ya kan dosane awak dhewe padha makhluk. Carane ben ilang dosane piye ya? Kudu njaluk sepura sesama makhluk sing di elek iku mau. Tapi nek dosane hubungane karo Gusti Allah, maksudnya dosa ning Gusti Allah niku ya njaluk ngapurane ning Gusti Allah. Nek dosane karo makhluk njaluk ngapurane ning makhluk. Makanya Gusti Allah iso ngampura. Terus dosa kan Allah Ta'ala orang beragam sendiri bae ora. Niku mangane ngayane siji kawula marang kawula siji. Wa Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala wa huwa an musabah subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.